Pak. Oh, ini nak umat pula pernah yo. Jajalah, totok. Waalaikumsalam, Bun. Ron, nomor pula Ron. Assalamualaikum. Ron. Ron, rungu pula gini sih Ron. Siapa doe yang Enyong Ron, enyong lho, barane kowe iki lho. Celes bukan sit. Mas. Siapa tuh ya? Apa? Ya. Wah, enyong. Kenang apa kowe? Ya. Lompo. Nah, on. Mana? Ini. Kapan Ron? Yang makan ini. Pengen apa pengen omah gue ini? Orang kerja Pak. Lah bro, masan udan ngene kerjaan di banget. Awak gede. Kabeh apa-apa larang, Jal. Bayangke Pancen Ron. Wayah rendeng ngene piye yo. Kabeh larang. Guru larang. Kuliah muda, larang kabeh saiki. Mbok ayo karo kerjaan apa ngono sih? Juga nganggur luntang-luntung ngene, yo kerjaan. wah bro pola. Kowe kan yo sing bojo wae. Kae nang alon-alon akeh uwuh dolima. Kayak ya ono Ron, anak-anak wae nek ngomonge. Ayo Pak nggon bos korek yo Pak yo. Jajal lur kerjaan kana. Dibang apa luntang-luntung ngene. Yo Pak. Lama iso korep ditelepon wae. Limun korep kena sel. Nah ora ya korep kok ngene. Wajis nunggak lunga. Esjal atau kuning, sejelas. Halo Rep, kowe nang ndi? Pene nggo tak rone sih, rosan dekem wae. Kowe berbeda duit mana kowe? Oh, yo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bun. Ya nawon kurang. Lu tak tuku rokok di sini dah. Wis ngono cah ngono doang iki. Ya. Oh. Ayo. Sisa kopi nih Ron. Oh. Kowe kan ngendi Rep? Dopot busuk yo segini iki. Ah ya kesan nyambut gawe yo bongkar-bongkar ki. Mulane kosek. Bongkar apa? Bongkar rumah tangga nek wong Pak Rep. Nyembok didicek kerja sih Rep. Ibang gontang-gontung ini Rep, ra benar ini Rep. Lah, ya apaan nang bongkar rumah tanggane wong, ya bongkar pasir kayak biasane ra. Ya pokoknya dicek kerja sih Rep. Ibang ya nek gontang-gontung kayak cah gembleng wae. Lah, ya lagi nana gawean wong masan rendeng ki. Kayak ini totok, gaweane tulungan turu. Piye? Ya iki oke. Lah kowe endi kopine? Nyuramu ngomong tuku kopi. Alah. Lalen. Itulan Pak. Yuk. Lah, ya ayo, dolan mindi tapi lah wis krimis. Ayo ah. Nang tani terang barang ngono ya ora rampung-rampung tekane mengko. Yo Ron, lunga yuk. Lah, ya ayo. Semangat yuk. Yuk tak nganu dia sama dia. Mana kalau aku tenang. Yuk. Ngapa nang kene kowe? Ayo lah, Mas. Manuk apa na? Manuk apa itu pasang manuk apa? Loh, kayak aku itu manuk ki.
Ayo boleh bulan wae payu. Anu, Ayo, murah tinggal wae pasan manuk e. piye? Tinggal Kok masa wae? anak sing nyolong amanah. Yo ayo wae. Ayo. Yuk, semangat. Yo, mati. Lagi Roni kepriye tinggal we? Ya kelas tinggal wae sih paling Oh, ketinggalan kan. Ayo mangkat wae. Ayo. Ora ngono. Siapa ki udan-udan wis ngaret semene iki? Pak Dene nyong ra. Oh, hebat. Ra hebat. Ngaretake sapi 10 kok. Main-main kowe. Jukung bro ono e payu ah. Oh, karo ngentek Roni. Ayo. Kowe meneng-meneng ora dirimu masing manuk kowe ya betine arep akeh. Lah ngon tak kowe gak mau Kak. Mabur kabeh manuke. Kudu piye? Pas yang pro. Oleh pura kae sana. Tinggal pura ho. Oh, pura he. Oh. Lah kowe rep. Meneng-meneng pacare sangen ki kowe saiki. Lah lagi jomblo. Mas temen mbok loro sih. Nek lorone wis ana pandangan ki. Lah terus Lah ya, iki mebel karo tak sepaki, tapi nyong bingung, ora ndek isi nek nyepaki cewek. lah memet pakasi. Lah, kalur ngalal. Ya bener. Iki ngomong-ngomong Roni gak suwe temen no. Bro Ning pancen dinggone, Ra. iki. Cewek sing sak nanti kowe. Lho kok ya tau ono ninggal nyung wae. Lah kae Roni. Ndi? Kae. Oh, Haron. Lan, Nih. kowe suwe temen kandi kowe. Ngapa wae ket mau? Wah, ya kewangi. Nyongane besok. Kalau kowe nganggur. Nah ini Har. Nang kene. Mau lagi masang manuk kita cah loro. Masang manuk kae nang kana. Yo dijak mrene. Ini udah ngapa gitu ceritanya ini. Nah ini Demis. Kabeh belok. Wah parane. Apa Ron? Udan banget tambah terus kayaknya iki. Ayo Pak, beli Pak yuk. Gimana kudanan yuk? Ayo, Yuk, yuk. Ran. Lah ya semet nyung kesan ditekan kene langsung beli. Ini ngapa mrene iki? Yes yuk. Yo, Parane. Yo rep. Yo.